Nek gongso ra nek. Apa nduk enten selada mboten? Selada. Sepiro? Oh, lili ya sepiro? Oh, terus kemari ya. Kok nandur nek kemari, Mbak? Enten piro? Niki mawon. Kali niki. Awane Mbak. Kalih niki. Nyuwun kalih ewu mawon. Sawine sing cendak nika mboten enten to? Sawi sing cendak Pak Coy nika mboten enten. Ora. Sawi senjo. Nggih, sawi senjo. Ndak ngucirin tak? Enggak, ndak ngucirin. Ayo sekarang wis to. Sing apik sing dipangan ora. Ngene ta. Sik kaya ngene ta. Apa? Aduh. Ada apik ngene. Napa nggih ta? Oh, lah napa? Berarti iki pestisida ora Mbak. Oh. Nek sing kae ndak medeni uler wis ora wani mangan Oh. Mbak di tepangan awake dhewe. Oh, ngono. Oh, alah lagi ngene. Terus nek emoh nekan ngene iki. Aku nek milih ndak sing ngene iki. Berarti iki jek aman dipangan awake dhewe. Malah begitu ternyata. Mas, jaluk iki weh. Mas. Karo iki, Mas. Mas, enggak. Ada menggoda, Masya Allah. Sewenang aku sayur selada. Mantap iki. Karo sambel. Enak. Pol. Ini karo bulan paten jebot-jebot ngeri. Oh, maem bolo. Nih, aku yang paling tergoda malah iki nih. Apa? Selada. Karo sambel, karo paten. Mari makan siang. Mantap.